ngeten mawon, Nduk. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan Mbet. Ora apa-apa, ning kok tekan omah tak sampluk parut. Tangkis. Iya lho, Nduk. Wong nyampuke kiwa kok dianggi senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu, jangan marah nggih, Bu, nggih. Ora, Nduk. Yen kene iki bojoku, Pak Cahyaku nanti tak bebaske, tak liarke. Oh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung. Bojo kok milik umum, bojo kok umum iki rumangsamu WC apa piye? Bapak Cahyo kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bojane maring gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong angger wong wedok ayu kok ngiyit. Ora kuwi anakku tenan. Jaman sik cilikane sik bundek. Aja omong anakku tenan. Iki bocah ngendi? Cah Kediri. Ayo, ini salim karo bapak. Bocah ra tau leren piye kabarmu, Nduk? Iki bar tanggapan kondi. Iki anakku. Ya, kok ngendi tanggapan kondi? Alhamdulillah, Papa. Papa. Apa cah? Biasane nyeluke ngono kuwi. Sarapane tiwul papa. Ah iya. Lek bukese nyeluk aku papa gedang malah. Kondi Cahyo? Papa ini tadi saya habis dari Rembang, Papa. Ya ampun. Tanggapan campur sari wayang apa? Iya, campur sari, Papa. Suaramu nganti kesel kaya ngono. Iya, suaranya mider, Mas Yan. Iki mau tanggapan ping pira sedina? Bahasa Indonesia kok mider ki apa? Tanggapan ping Ini pira? tadi tanggapan peng 3, Papa. Pertama di mana? Di Malang. Kedua. Di Rembang. Ketiga. Di Magetan. Ini yang ketiga. Iya, yang ini yang ketiga. Ya ampun, ora kesel, Nduk. Iya, Masya Papa. Allah. Bocah kaya ngono. Kesehatane dijaga ya. Iya, Papa. Mama, papa di mama. Oh. Ora iki mau sing nderekne rene sapa? Sapa? Sopir kalian kakak. Kakak. Iya. Ibuke ra nderek. Mboten. Masalah. Oh, alah mama. Ora jere kabare bar opnam. Iya, Papa, habis Sakit apa, opnam. Cahyo? Sakit kecapean ini. Ya Allah, awake dijogo ya. Karo kowe iki ra Oh, mama. Kowe iki anakku tenan. Mama. Nanti digene lagu karo Mbak Sukron nek mergo dianggep putu. Iya, Papa. Ya ampun. Wes kowe bae ya. Orang ngerangkul bojone dalange rawani. Kesehatane dijogo. Iya, Papa. Kesehatan utama. Kesehatan Ya. utama dan ini tadi minta maaf sebesar-besarnya ya, Papa. Kok tahu kalau punya aku besar kamu? Astagfirullahaladzim. Maafnya itu Maaf loh. sebesar-besarnya. Nah, iya. Gimana? Setengah ini sudah jam 1:30 ini. Saya barusan datang, Nggak Papa ya. apa-apa. Saya mohon maaf sebesar-besarnya, Papa ya, Papa. Aku nggak apa-apa, yang penting kamu sehat sampai di sini. Ya ampun, dulu kamu sudah masih kecil, sekarang ya ampun, kau wis gede dadamu saiki. Ditelok dadane lho. Kai karo yang kakung kae. Oh iya, kasihan ya, Papa ya. Iya kono. Jalukake le arep. Tadi mama tadi sudah saya salimi, mama Iya. tadi juga nangis-nangis. Nangis aku ya nangis ngisor dhuwur ya anu ora. Mama maafkan saya, Mama ya. Niken. Iya, Mama. Niken. Dalam. Sama umure pira to, Nduk, saiki? Kula 15. Sik cilik lho. Iki bocah sik bau kencur. Mbok ambunge ning ngarep kaya penonton kaya ngono iki ora mesak. Kae nggo tombo serak. Pancen senengane kencur ngene iki. Sampeyan yo ngeten mawon, Nduk. Dalam. Ora apa-apa, anggepen kae bapakmu dhewe. Lho pancen dianggep ngono wis kan Mbet. Ora apa-apa, ning kok tekan omah tak sampluk parut. Tangkis. Iya lho, Nduk. Wong nyampuke kiwa kok dianggi senengen ya kena. Salim karo kakung. Nggih, Bu, jangan marah nggih, Bu, nggih. Ora, Nduk. Yen kene iki bojoku, Pak Cahyaku nanti tak bebaske, tak liarke. Oh, padake kewan aku malah diliarke ora. Kan milik umum, seniman itu di panggung. Bojo kok milik umum, bojo kok umum iki rumangsamu WC apa piye? Bapak Cahyo kan SCTV. Apa ki? Satu untuk semua. Nah, kalau di panggung ya Ken ya. Kalau di panggung. Sampeyan kok ya ngerti. Rene Cahyo bojane maring gemesi ngono. Wes. Ngopo kowe kok rene? Rene kok kowe. Jare kon rono. Niken kok ora. Wong angger wong wedok ayu kok ngiyit. Ora kuwi anakku tenan. Jaman sik cilikane sik bundek Aja ngono. omong anakku tenan. Apa? Saiki akeh peristiwa bapak mangan anak iki akeh.
Oh ya tidak, jelas-jelas tidak. Wong Mbah Sukron Suwondo itu sudah menjadi mbah sendiri sudah. Mas ya Mbah Sukron Sugondo ki mbahmu. Sugondo niku bapak kula. Oh bapakmu ya. Sugondo bapak kula, Suwondo mbah kula ngoten nggih. Lho kuwi direling kuwi. Lah ya kowe kuwi kok. Lah ya gen kowe melu ngiling-ngiling kok. Kowe sabar ya, Nduk. Wong pancen iki sing diamongi. Orang yang beriman jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah maupun penyakit tetap disyukuri. Disyukuri karena penyakit itu tidak diminta dan juga tidak dijaluk. Oh sik minta karo jaluk ki padha wae. Minta ki bahasa Indonesia, jaluk ki Jawa. Pokoknya yo penyakit wajibe ditambani. Ya, sing lara apamu? Ati. Piye, Rek? Iki blok bocah jujur. iki sing lara ora tenggorokane tok. Apa? Tekan kene barang lara. Lah ngopo? Ati kok kene iki. Mboten, Mbah. Mbah. Oh ya aja tua-tua to. Ya serapa wong pancen iki ya putuku. Soale ya ngene lho badine dagelan yo ngene iki lho. Malah sampean men munggah kaji lho. Haji Sumar Bagya lho. Loh. Alah gur status lho ngopo. Apa ya kaji ki ora entuk temen wong wedok. Lah ya. Kaji kan juga manusia. Iya, manusiawi. Mudhun panggung wudu meneh no. Lah nyapa Mbah kok wong iki putu lho. Lah ya putu lho. Wong masih ngambung ngene iki ora apa-apa ya Mbah ya. Ya kowe ora apa-apa ning dadananku rusak. Iki dagangane. Ngene lho Ken. Dalem. Ya sing baku ya disyukuri alhamdulillah bengi iki kowe iso sowan ning kene. Amin, alhamdulillah. Iki karo ibumu. Mboten. Karo sapa? Kalih kru. Oh ya kowe. Kowe dirungokke. Apa? Mbuh. Karo kru. Kru ki apa? Tim. Oh tim kak yen ora iso ngliwet ngetim ngono kae to. Grup. Grup dangdut po. Kelompok. Ya wis karo sedulur karo kanca rowan. Nggih, Mbak. Sing baku dijaga kesehatane. Amin. Nggih jenengan semanten ugi kagem Mbah Gareng. Mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Amin. Mugi-mugi panjang umur sampai entek wong. Engko yen aku arep ngombe kopi jajan ngendi? Wonge wis entek kare aku tok. Ayo, yo gawe dhewe. Lho wong sing dodol wae ora ono kok. Lah milih mati keri apa mati dhisik? Pertanyaanmu ora enak kabeh no. Kok mati keri apa mati dhisik? Aku mati dhisik. Timbangane mati saru to, Mbah? Heeh. Pilih isdet dhisik apa isdet keri? Yen perlu ora disudet piye? Aja ngrembug kuwi ah. Iya Iki ngrembug kok iki lagi syukuran tetakan putrane Pak Sundoyo. Oh, Pak Sundoyo tetaan. Nggih. Putrane. Iya putrane. Anake sing disunati anake. Alah nggih anake to aku mau muni piye? Anake ganteng banget. Ganteng niku wau. Weh, menawa kowe engko dadi wah kae. Ajek cilik kok. Rumangsamu kowe iki wis gedhe. Wes. Kowe yo sik Lah sampean lu nyawang aku wis gedhe apa cek cilik? Ayo. sebagian ana sing gedhe. Kepinteramu kaya wong gedhe. Nggih. Iki didongakne Pak De. Iya, Dongake. Agem Dek sinten? Dek Bagas. Dek Bagas, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti ke anake Pak Sundoyo kok soleh. Iya, maksudnya soleh. Ah, bapak iki Sundoyo ora soleh. Soleh. Tegese anak yang berbakti kepada agama ngono lho. Iya. Berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, tambah pinter, tambah segalanya. Semoga tercapai apa yang diinginkan cita-citanya dan semoga bisa membanggakan kedua orang tua, bisa mengangkat derajat orang tua, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tua lho. Ora kowe iki penyanyi pemudin dongamu kok akeh men iki. Ayo kabeh iki dilengkapne. Betul, doa itu sebanyak mungkin karena doa itu suatu saat akan ngunduh dan dasarnya keluar. Jangan segan-segan untuk berdoa dan mendoakan. Iya, benar sekali, doa baik akan kembali baik Pak De Gareng. Betul. Dan semanten ugi niki ingkang gadah hajat
kula ngaturaken matur sembah nuwun dan maaf sebesar-besarnya karena ini tadi agak molor, bukan agak tapi sudah molor. Karena jamnya sekarang sudah jam 12:30 kudune saiki ki wayahe goro-goro. Ning ora maido wong kowe molak ya saka kutha Remblong to. Rembang. Aku Rembang. Kok kene iki melalui kutha-kutha sing pancen dalane ra gak rutin. Ning alhamdulillah tekan kene selamat bisa sampai tujuan. Inggih sampai tujuan. Nggih dalem. Jenengan lak Kediri to? Nggih. Lah, kok sik tok alon wae, alon wae lire wae. Yo banter iki yen pas nyanyi omong jo banter-banter. Aku ki wis tuwa ning urung budhek. Nggih sepuntene lho Kang Mas, puntene Kang Mas. Ki sing marai mati enom yo ngene iki lho Mas. Wis tuwek di Mas mes ki. Bapak Supangat kuwi, Nduk, kuwi piyai saka Kediri. Oh, menganton. Mekaten kok. Nggih. Kuwi panjenengane kuwi ramanipun Pak Sundoyo utawi Ibu nggih to. Iki badhe minggah panggung arep nembang karo sampeyan Caping Gunung. Sosok niku sosok. Monggo Pak Supangat menawi tasih lenggah katuran minggah wonten pepanggung. Monggo Pak Supangat kula pasrahaken. Monggo Bapak jengat. Supangat to Pak jengat. Iya Pak Supangat kulinane jengat ngono lho. Duduk. Selirik. Carweng carwa. Iya. Bapak Supangat seperti Bapak Presiden ini penampilannya. Amin. Alhamdulillah. Arep ketemu kowe direwangi tuku selo panyar kowe. Kaya cocok Pak Gaya. Nggih Pak Cahyo. Nggih. Nah iki putrane Pak Degleng iki tangga dhewe. Nggih. Nggih leres. Nggih. Jenengan pundi Kedirine, Pak? Kediri Purwasri. Purwasri. Oh Purwasri. Oh mboten semerep kula Pak Purwasri. Kula perbatasan kalih nika nggih ngebrak Antasana nika to. Oh nggih. Nunggak semi ya. Daleme Purwasri. Neng kene manggone ning Purwosari. Iki nunggak semi nyerempet-rempet. Purwosari kali Purwasri. Ya, niki pokok nika. Niki Pak Kunden. Nggih leres. Lah Ibu bojo kula niki ten Tinalan ya tanggane ini. Oh nggih tanggi. Nggih matur suwun. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ajeng temu ndi, Pak? Dalem? Kok uluk salam ajeng temu ndi? Kudune uluk salame dhisik dhewe mau. Lah nggih lah penjang nyaut niku wau kula terus keri. Nggih, ngapunten matur suwun. Nggih matur suwun sanget para bapak ibu yang mirsani alhamdulillah kula badhe nika anak mantu kula niki. Monggo Pak Sundoyo ingkang kagungan kersa. Monggo mriki. Iki kok uncal-uncalan iki to iki. Lho nek uncal-uncalan tambah akeh Pak Gareng. Walah niki sing klonteni tambah akeh niki. Akeh nek duncali. Zaman biyen niku teng panggung uncalan istilahipun. Siswa budaya. Iya. Turunane siswa niki. Nggih, ketoprak galuh. Nggih, dalam. Nggih. Menawi Pak Sundoyono pernah mantu. Putra mantu. Mantu Nika alhamdulillah. nek anak kula sing wedok kok wedine ya. Nggih. Nggih, Bu. Nggih, Bu Guru nika. Ampun pamer anak gedhe bojo kula nggih gedhe lho, Pak. Lah kula nyun sewu, kula siang wau ngomong putrane jenengan. Niku kalih nika. Matur nuwun Pak Pangat nggih. Mesake sawan mau dados bocah lula niku mriki nggih. Pun kula sama Yangkung maem kula dol. Nggih, niku pancen niku cah niku bapake ora tanggung jawab. Kalih nika setunggale nika masih nika sing cemeng. Nek kula mirsani Persis Bukesi ya. Nggih, persis. Sing setunggale persis panjenengan. Nggih. Kula sangkri, "Oh, tukarane, Mas." Nggih, kalau winginane tukaran kula jere. Nggih. Waduh kaya bapake persimangane yo akeh. Nggih. Lemu yo, Le. Nggih, Pak, monggo. Alhamdulillah menika mangke
dipun bawani kali putra mantu kula. Pak Sundoyo. Nggih, Pak Sundoyo. Oh ngaten. Kula nggih, nggih. dampingane Pak saya. Oh nggih, ya. Yo, Nduk, niken tulung dijarano Kedirian. Siap. Lah iki Mayangkara iki, Mayangkara. Nggih. Monggo. Nggih, matur nuwun. Kula badhe genah nirien teng Mas Gareng. Dah suci Pak Sun. Kalau wau ngendikan niki nate teng Kejagung niki teng halaman bawah napa teng lantai 7A. Oh niku kasus kowe Pak. Tahanan iki. Kula laman Pak. Kok padake tahanan niku dhewe kula nggih tau dicap munggah emoh rasa. Ya rompine wis biru wis pantes kok ya. Ngarang kowe iki. Wong boten kula teng ngandhap nika. Nggih teng ngandhap Pak. Matur nuwun. Nek teng 7A kan kedah diborgol niku. Nggih pun sinten mawon pun boten amit-amit. Nggih mboten Pak. Wah niki setel mara sepuh kalian mantu saged sak hobi. Nggih, cocok. Nggih cocok. Kompak Kula nonton wayang nggih bareng. Awit Pak Cahyo iki kula riyen ten Pegi Lestari. Oh nggih. Ah sering lho. Kertosono nggih. Ngamanaken jenengane sering. Ah, nggih. Pak Armoko napa nggih. Matur nuwun Bapak Supangat nggih. Nyun ngapunten Pak Dalang, di luar profesi mila kula mbeta krepekan. Wah, nggih pun merdeka mawon, mboten napa-napa. Biasane maca pasal masa tembab. Ujiane oleh nyontek masa ora oleh.